kok ya wis padang kok. Jam piro iki? Wah, jugan nek koyo ngene iki. Dan ini jenis deres banget kok piye to mambengi. Sapu ini iki to. Oh, koyo ngene iki. Wah. Iki lani iki lho. Parane iki lho ning di kok renek. Jadi ini golek ilang. Wis ngene lak yo mending to, he. Resik. Alah areng resiki pinggiran omah sukete koyo ngene yo urung kober. Layak brengos kok gua telera mlayu dawa-dawa koyo ngene kok. Nah, nyanyi ae penake paling. Sing laku apik iki lho, nek wong iki to. Yen dusari wong digalek lho. Telung lintang sing ono ing gandusari dadi crito nalika kowe ngancani. Telung lintang papan sing dadi kenangan karo kowe cah ayu tansah tak sayang. Wah, jane yo bau enak suaraku. Terusane piye yo? Wah, iya. Ceritane beda. We milih wong liya tak lilakno senajan atiku loro. Wah. Asik. Jatuh yo loro tenan. Ya ngene iki nyatane yo ora oleh-oleh ya. Ade. Jane sapa lho kayak iki celak-celuk koyo wong kenal iki. Ade. Ya Allah, ate koyo ngene. Sose ate saya kebu. Sapa lho kowe iki? Aku. Sapa? Ponakanmu, Makde. Ponakan kok ndi lho? Anake Pak Katio. Katio adikku. Nah. Bener. Masalah, sing omahe gandusari kono? Iya. Jabang bayi, lah kok kowe wis sakmene gedene lho. Dadi ngene to. Dadi kowe iki drondonge Kati yo. Nggih. Sampeyan ngate. Kate ngalang-alangi gudalane yo. Iya maksudmu iki. Yo maksude iki awake kate yo seger. Luwara e rambut kaleme to. Lah awak gedhe sakmene kok. Wis kene-kene lingkuh-lingkuh, kene-kene. Ora risikile iki liwat kono lho. Oh. Iki ora kenek iki ge. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kene. Weh. Anake Katio kok wis sakmene gedene. Pira wene lek mu umbel-umbelen kae lho ya. Jereke krung-krung kowe iki lho lunga. Lunga ning Hong Kong. Ning Hong Kong kowe iki. Iya, Makde, golek dhuwit gedhe. Gedene sepira lho wong dhuwit prak ya umume sakmono kae to. Umum ya umum duwe ning negarane awake dhewe iki ora nang ajine blas makane aku lunga mboro ning luar negeri. Gek terus, kowe kapan lek mumulih iki? Sik pasar. Sepasar kok kaya arep kulaan wedhus pasar. Wedhus iki sik 6 dina lho. Oh, sik 6 dina. Yo. Eh. Gek piye? Bapakmu iki kabar ya, aku ya suwi ora main katiyoyoan. Alhamdulillah. Pak E kabare api-api ae. Api yo jan api. Heeh. Weduse yo akeh. Akeh yo yo padha aku yo wedhusku yo. Wes sampean yo ngingu wedhus to, Dik? Wah, iya, yo ngingu lho yo wedhus. Terus kucing barangku yo eneng. Tuyul ora? Ora lek tuyul ora oleh kuwi. Sik to, Dik.
di ngatinah kan yang di beh, ya kuwi lho kuwi ini ya, apa rakrungu wong budemu ini lho ninggal wis suwi ninggal? Iya innalillahi ya wis suwi kae gek, kapan tak ninggal? Wis suwi, wis enek rong tahun po telung tahun kae makanya ya, saiki aku ki duda dewe dewe lah terus si iki sapa? Sapa? Tutik. Tutik anakku to? Heeh. Lah wong ra kena diatur kae iki yo minggat ning Taiwan neh kono lho. Berarti yo balik ning luar negeri kono? Yo balik lek rono. Ora kena kok tak omongi. Yo alah. Nasibe sampean nek koyo melas mentede dede. Bah yo piye wong yo nyati yo wis diomongi. Neng kene karepku tak kon baturi bapak ane ngene iki. Usaha yo wis tak gekne warung kopi, malah minggat. Yo wis. Nyapa lho ngono dipikir. Ora lho, Dek. Sampean duduk. Yo. Rong tahun. Yo. Kok ora maneman manuk dikurungi ae. Sakjane iki aku ki yo. Ora betah lho manuk tak kurungi iki. Yo kepengin golek gandengan neh. Neng urenek piye? Urung temu. Ora golek. Golek nyapur nggo kebok kaya suket golek. Padahal golek ramban. Lah iya. Bojo lho iki. Kancane kuwi tok urung nemu. Aku ki ndek golekno apa piye nggon mahmu kono, daerah nggonmu kono lho menawa enek. Rondo-rondo yo sing ayu no lek elek yo isin no kene. Piye to? Gampang Dewi. Tenan po ora? Gampang, tenan. Syarate enek. Apa syarate? Ya jenenge lumrahe wong, lek enek tamu ki ya digek-gekne apa ngono ya. Garing. Oh iya ya. Aku sampe lali. Njaluk apa kowe? Kopi, teh, jus. Apa njaluk pizza, apa kabeh enek aku? Susu rene. Susu rene ora duwe bojo ya ora duwe susu. Susu. Lha apa? Susu gandul kuwi. Mangane wi pilih yo apa kuwi mang lho. Teh. Teh ae. Yo teh wong lanang kok teh. Yo wis lekno. Tenono kene yo. Siap. Loh loh. Lah kok banyu putih? Sik to, urung ti empakne iki lho tak kei teh. Teh. Sabar to. Aduh. Aduh. Lah kok yo. Menengoe to iki lho nyo, garek diombe. Pri yo ngono kuwi teh kok wis masuk kuwi. Teh. Iya. Teh celup. Yo wis ngono kuwi lho, teh pra yo umume ngono kuwi to. Yo dicelup pra yo celup to kuwi. Garek ngombe kakek nomok. Iki ora mung celup tok lho, Dik. Lah piye? Teh kobok. Wis to ombenen. Iki iya ombenen kuwi seger ning awak. Sik to, Dik. Umume wong geteh, ya. Tawarae ya. Heeh. Jenenge teh celup iki ora kok dicelup tangane. Lah apane? Ya dicelup. Apa jenenge? Teh kuwi. Lah kuwi mang prayo tak celup to, teh tak sokne baru tak celup, prayo tak celup. Ngene lho kira-kira paling nang kuwi iki. Iki lak yo gampang to le wong garek disok ning ngene. Yo ora. Terus mari ngono. Iki garek dituang ning ngene. Nah. Iki prayo padha iki peres iki. Nah. Ngene to karepmu. Heh. Ngono kok rewel ya kamnyo. Diombe ngono. Wis garek ngombe kuwi iki nyapon neh. Ya wis lek ono. Tuwek. Tepuk ora ndek bojo ora cetho. Ndang diombe sing enak ngono kuwi iki enak lho. Aku wis bolak-balik lek ku ngecam ya ngono kuwi. Wong iki teh enak kok ngenyek kowe iki. Iki kualitas impor lho, Lik. Iki apa lho? Percaya. Wis,
Ora usah tetean. Lah terus jaluk mopo? Prayo penak to. Apa liyane? Tak gekne kopi ya yo. Enek. Kopi ae. Ya wis tak gekne kopi yo. Murni. Iya, tenange. Sawi mon wedhe gawe kopi ae. Sabar wingi nyatu sik. Ki menggoleki bubuke iki nyelempit. Nah, iki lho. Le kopi mantep iki. Tenan. Padem. Yo kuwi lho sing diarani kopi semlenget. Kok ora semlenget? Yo ora anget, yo ora adem. Oh ngono. Iya. Wis ombenen mesti penak ngono yo maklum. Tak ombe yo. Yo maklum Pak Dini iki ora nang wong wedok. Dadine wis sak enake ngono kuwi. Ah, yo wis udan. Nyapo kowe iki wong kopi enak-enak lek ngecamne kok malah kok gua. Ora genah. Kopi pahit. Jajalan to, Dek. Mosok wong ki meng lho tak kei gulane lho. Okeh kok iso pahit lho. Tak jajale yo. Jajalan. Oh iya lho, Le. Mosok kleru sing tak lebokne mung kudu gula. Tuwek ra genah. Sepurane yo, sepurane Pak De. Sik lekno. Beh, piye ngene iki? Tak golekne lap sik yo. Tuwek ora kena nggo conto. Lah alah, ki rumang samu lho aku gak tinggal rapi. Aku berlinang air mata ngono ye. Ya sepurane nonda. Pokok lek enek duit, bahagiai datang menghampiri. Ibarat buah pelem, lek digasak codot. Si akeh tunggale. Morning. Loh, ora loh. Omah koyo ngene gedine kok rae maneman. Dulun to ngarepane suket tok ngene. Lek aku ngene iki ora yo wis tak cairne kok ora maneman dulu mletek kabeh. Gendine. Iki ke opo mae jar kasih yo. Oh, alah iya. Tinggal bojone mati. Kira dhewe omae tisu wong ne. Alah. Wong kok ora maneman. Des blantik eh. Oh, kipas duit itu wakeh. Kita nono. Jadi ini aku suka makan nih lo lupa. Sik. Sak durunge nyanyi, tes vokal dhisik lah. Cek suarane api, beda grogi. Mosok terus kadung godhe sakmene okay, suarane kempreng. Kayak gembreng diseret. Cek. Wong kaya ngene kok dibanding-banding ke. Huh? Loh. Kok ngene lirike? Piye yo? Jajal sik didelok. Koyoke arepe nyanyi dek. Juh mangklek-lek. Kok ngendi oleh duit yang ngapus si sopon neh kayak gitu. Oh alah, ngene to lirike dibae. Uang koyo ngene dibanding-banding ke. Huh? Loh, lah kok pangga ki piye lirike?
Ganti lagu ya. Sing iki paling kok apik. Kini hidup si wanita si kupu-kupu. Loh, kok ngono? Piye lho iki jane? Suara koyo entung ngono kok dadi arep pita itu nyanyi bareng. Halah ampun. Pokok duwe duit suara prayo toto dhewe. Saiki adus gek macak gek budal OTW nyenuk jan mahuk. Wah, arep adus deh. Oh, iya. Si pigi. Sampai ini di kontai. Aku tes suara kayak jadi penyanyi kamar mandi. Wong kok koyo sabunin nih. Loh, orang ini uang lo jane. Selawan ki lho peh. Kok corong ini udah minake hau, silo wedus silo pangkung dan
rasah mangku purel. Orang ini uang lho. Sopo lho jenis penjara ini. Rap beres. Loh, lene ndi celana ku mang? Beh, kok ya dadi enek-enek lho celana digondol barang iki. Alah sopo ku mang iki. Bruh. Oh, alah alpe lakon penak kok dadi enek-enek. Macak disik lah. Ini kan wis ganteng. Lah iki parfuman disik. Wis wangi. Sak durunge budal tes vokalne ae bertahun-tahun dirimu terus piye lagune wes pokoke ngene karo nyanyi bruh lek nyanyi kuwi iki mbok yo karo mic mosok karo parfum ngono kok nggih karaoke apa yo krungu banter to tik. Pak RT. Lah nyapa kok nyanyi randang mangkat? Sopo lho Pak sing ngarepe nyanyi iki? Lah wong aku arepe becek kok. Lah rayu lagi tumon iki to. Becek kok sualan cekak. Yo lumrahe wong becek iki ora yo sualan dawa ngono to. Kok dadak lek arepe ngapusi. Yo ngene iki lho Pak. Becek 2023 iki. Sualan cekak ngene iki. Sing penting go duit oke prai wis beres. Lah tapi lho aku krungu kowe mangi latihan vokal ngono ya. Pri yo arepe nyanyi. Yo kuwi lho Pak RT. Aku ki ning kono ki arepe nyumbang lagu, ora arepe nyanyi. Ora nyanyi sing ning layar ngono kae berarti. Yo ora lah. Gek sampean mung nyapo rene iki. Aku mengkirene iki yo arep enek perlu lho karo kowe iki. Lah, perlu apa karo aku? Kowe kelingan pora kae, wis ngapusi aku kae, eh? Wong aku lho kok pakakne malahan karo kulo luwo. Pesenanku lho duk kuwi. Beh, kowe iki jan. Mbok aja koyo ngono to, Dek. Aku iki petung tenanan kok karo kowe kok. Kok ngapusi kene didrel e bokongku. Kapan lho Pak RT? Aku ora eling to. Biyen ke lo cetuk nang sawah kono ke mosok lali kowe jere momok ke wedok anayu ke. Peh. Sik. Tak eling-elingi. Oh, alah kae to. Lah piye prayo mending kae? Mending opo wong kene iki malah didrel tembus teko kene kok mulih kene le sile-sile ku mlaku yo mentok dobol. Terus piye ngene iki Pak RT? Aku lo yo ora roh. Tak kira lek wedoan asli, tiba-tiba metu telo arape. Yo kuwi balekno duitku kae. Aduh. Ki duite wis kalong lho Pak RT. Sik ngene, rokok-rokokan sik. Nah, yo mbok ngono lho, ngene iki mbok dicepak-cepaki rokoke. Ben ora tak nesu nemen-nemen. Dicemi kopi opo piye Pak RT? Ah, ora usah. Wis ngene ae, aku ora urusan karo duit muntek apa piye. Sing penting balekno duitku kae. Wong aku ora oleh pelayanan memuaskan kok. Ki karo dine lho. Ku apa wis ngurus surat pindah? Yo urung Pak RT. Lah piye wong aku iso repot kok. Iki ki arep enek pemilihan. Kowe engko ora iso nyoblos, ora oleh sangu yo anu iki lek ora pindah kene. Ki apa sing dicoblos? Sing dicoblos bokongmu lho ben mancep pisan genti Thanos. Ngono to sampean iki. Wes aku pokoknya ora ndak mau tahu aku teh. Balekno duitku pokoknya saiki plus karo surat pindahmu kuwi tak urus pisan ngono lho. Totale kabeh sekitar 600. Yuh, lha kok akeh men?
Masa ralih kurang kuwi. Ya ora kuwi wis harga termurah kuwi. Dindang tak urusin, ngono lho. Beh. Sik neno tak jukune duite ya. Lah nyapa lo kok dedak ngalih iki? Wong kok sak lo duite iki kok dedak tok-tok ngalih. Iku ro lo sampe nilai tak saki barang iki. Wong RT karo lek lek pijil. No. Tak hitungnya sih iki kok pusing neh aku. Kok 500 kurang ini 100? Walah, pak, kok ya dipasnya barang kok. Nah, ini kan ya aku orang ngemin toh. Ki, rasanya kok kayak wedang tau? Lah duit wis sampean gowo, kayak kok arep njaluk wedang barang. Duitnya sopo? Saloke lo duitku, kok iso arep ngaku-ngaku duitmu ya? Wes, ora kok kene wedang ra popo aku. Aku tak ndang gudange ya. Pokok kowe tak urusne surat beres ki rokoke tak jaluk ya. Loh. Lah kok digowo pisan piye lho Pak RT iki? Wes to ra popo. Wes ngene tek ya. Aku tak dhisik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hah. Lek ngene ora yo ra sida ngemin no Mbah RT yo ora. Duit balik. Oleh imbuh pisan. Reko-reko arepe nyanyi. Heh, sing becek sing nyanyi. Heh. Raya panggah pinter barene. Ngene duwe dadi gowo, acara malah gagal total. Terete.